Wah, loro ya. Ngerti sindene kok di budi mboten derek. Paske be sindene ben 7. Supayane wong brajekan oleh pitulungane Gusti. Lho siji loro telu papat 6. Wah, kuwi mulai awal lagi mau kowe Pak Ibu. Ya mergo iki ngirit anggaran. Wah. Coba ya. Karo mayang ya. Karo mayang apa karo wadah? Yang beda karakternya karo wadah. Ya. Wadah mana yang wadah? Wadah nomor 2 dari sini. Oke, terima kasih. Beda karakternya. Yo disuwati musik Mas. Ben jumeneng. Pak Retno dan Pak Wanda Mandalika. Wanda Amara. Pokoknya saya murid lah. Yuk, semua musik oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jagoan biasa. Jadi pilihannya jenang terselekan ya Pak? Masih legan sing menika. Guys, menika sampun. Lagi nyapa tuh iki gosok tangan serawean. Kae lho jatamu be. Sudah kok iso. Udah kancane diciyaki ngono. Urusoi. Masa aku itu si BNS ya. Sarjana hukum. Kon nurut. Kok nyepil jenane. Terus ayu-ayu yakin ngono. Ya ampun. Halo Dek Mangga. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng penuh sampean aku wis belajar sulap. Sulap apa niku? Spesial untuk kamu. Kamu diam ya. Ya pamunten Pak Kakak. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Lewat yo. Sulap manggung dimandai lho. Kosong malah. Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nang pamunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba ora percaya. Kayak tadi kan. Mambu bro. Urung iki, Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Oh. Mosok jajal. Aku ya sesuai lah selaman. Aku sesuai. Hilang lo siramu. Oh, daya lu kan mau yang Motivasi. Kita enggak usah senang kayak dia kan. Iya, sulap. rayu tangannya piye ayo. Ya Allah, sulap. Aku nganggo sulap. Korek. Kan jadi tidur. Kowe tenanan ora kuwi. Korek, Pak. Sedenane kompong sak kelire lho. Cuman sulap kori yo. Dulu begini. Iya. Oh, minyak wangi. Sulap ini iki. Itu. Berbahaya. Sulap ora. Belas. Bedanya nih, hati kowe. Os. Oh, Ireng lo. terus sulape gondi. Jadi, Wong kayu aja tapi sulap. Lah kowe rayu piye jajal? Rayu piye? Ayo kita kok Pak bawanya Pak tapi Sampai ngono. Oh iya. sama sih, kowe rasane karo kuwi rasane ku iki. Iya. sudah berumah tangga. Iya. Joko ya kowe perawat. Aku yo kudu karo iki. Lah rumah sama aku ora perawan. Mosok nggih. Cine perawane beda tuh. Jenenge perawan ki nek di pondok ki. Coba sing nyuara iki yo. Coba ini kan dulu. Ini yo muniting iki. Ayo, ora percaya. Iki suarane piye? Sing iki tamblone to. Wah, aku nyuruh kabeh. Kalau itu kono lho kan. Warung ki tak latene. Ya wis sebelah mati dhewe. Ngono to. Orang ngerti suka oleh senati. Kowe ora bawa sing
Diceklik. Mbak. Pripun, Dek? Awak makasih. Persiapan awak sehat. Dawan ya. Dalam. Gue rapi ya lagi. Heeh. Sebenarnya anakmu sambil berlakuan. Kok iso? Delek. Orang kayak aku itu ya. Iya. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Hah? Betul. Begitu sih gitu. Ya iki ta makane iki lho. Kalau kamu aku Dia taruh rumah tangga, dia harus di mata-mata nih terlalu rukun. Ujungmu kayak rasa rusuh ini. Aku ning ngene. Ya, iya. Jenenge buatan. Iya, sok buat. Semati kalah karo tanding. Alah, ini orang tenang gini. Yen memaja Wah, ini sih tinggal. Iya, mosok karo tak celik kowe kalah kok kowe. Masa kena jipan itu? Orang itu kanyanya tenang. Ini lontong diketok-ketok ngomong tok. Bukti ini lo rene. Ini sopena kok. Coba Ya ada. dah. Kembang. Ya dah. Terus ini kemajuan Banda bisa. Wis iso. Banda. Ye. Mas ini sih ada itu good ya. Ya, bisa sampai ke sana dengan itu akan siapa nih? Iya. Paling apa? Langsung mendapat langsung lagi nanti gue takut busuk sampai sih atau orang gue oh Orang sakit ya. Semuanya ini bagiannya Pak Dalang untuk tak dah orang ngono lebih. itu Thank
Kok iso meru ngono ya? Gue kok ki nopo. Semangat iso mento. Ya. Mati tak aku. Mana? Ora iso. Milih lah baleknya. Ya, halo. Ini senengan. Apa? Wis ana sing datuk kaya Budi Sutron. Sapa? Kuwi Kaya Bu Bayu Aji. aku Boyaji. Kalau Bu Sigit Ya, ndak ngene. Sultan paling kalih Japing ora kate sikit terus. Semangat ya.
Kowe ngene reokan mahmu nyai segoro. Ini gone reok kok. Belajar misi-misi kan mau kok melaku Ben sehat bi, sehat mas laku. Yo, rumahe. Latihan wadai Langsung dangdut. Nah, musiknya kok. Iki kok gong dibajengke tembang gubuk asmara pangundhut saka perangkating desa Walenjengan. Yuk, masuk.